Rek apa tak hitungaken. Sira sing ngitung kita sing nodokaken. Mata bolongane pira? Loro. Alhamdulillah Gusti Allah ngupai bolongan mata. Lamun picek orang deleng keindahan dunia ya. Kuping bolongane pira? Loro. Alhamdulillah Gusti Allah ngupai bolongan kuping loro. Lamun rapet dadine budek ya. Berarti bakal papat ya. Ari cungur bolongane pira? Loro. Alhamdulillah Gusti Allah ngupai bolongan cungur loro. Lamun rapet kabeh ora bisa ngambung. Wangi-wangi. Waduh, nenem berarti. Cangkem bolong bele. Bolong. Alhamdulillah Gusti Allah ngupai bolongan cangkem bisa ngomong, bisa mangan, bisa nembang, bisa ngoceh kaya sampean kaya wong edan. Ku. Ayo, ana pitu kono. Endi sing lo? Eh, pukul. Ana pitu kono. Wis pitu. Ana pitu. Loro endi yo? Loro endi? Ah, yo loro endi? Iya, wis ana pira. Ana pitu. Hari ini ngguri bolong bele. Ah, bolongan apa yo? Ya digrayang, digrayang. Bolongan apa kono yo? Ana wolu, ana wolu. Ya sama. Wolu ya. Ayo, jare ana sama. Hari ini ngarep bolong bele. Titit titit. Bolong titit. Bolong bisa ngetokaken banyu uyuh, bisa ngetokaken banyu apa kan? Banyu uyuh lah. Sorga dunia. Gusti Allah durung ngupai jabatan. Gusti Allah durung ngupai harta benda. Gusti Allah durung ngupai rabi ayu. Dipai bolongan sangat nikmat luar biasa. Mulane manusia pandai bersyukur. Bakal sampean pengen jadi wali. Setuju beli wong kedung-kedung dari wali sampean. Takona, takona. Awas, Syekh Makru. Jago sholat. Jago ngaji. Arep dadi wali. Setuju beli sampean. Ora. Sing ragem ngomongnya. Awas, calon wali ki, ya. Calon wali. Robinna wirkulbanna binuri kurhanin jalla wastaklana bidan. Calon wali. Hafal, hafal. Setuju beli. Setuju beli. Ora baik. Setuju beli. Bubar. Setuju beli. Bubar. Balik, balik. Balik. Ayo balik. Wah, ngomong ya. Apa? Ngulakan surah siji sore. Waya mena wis pada kumpul pada bubar. Lah penontonnya bubar sampean pedadek berdiri gak sab nonton. Ya ditonton dewek bae. Oke. Baka wong gedung neng manurut tinggu lagu. Sebab sing awit tahun 70 wis wareg sekabanyune wong gedung neng. Ora ngandel. Assalamualaikum. Aja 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 aja. Setuju beli lamun semang kru disembelih. Setuju. Setuju, Jen. Ari ngomong kucing bener. Ya wis, bakal sampean temen tinemenan pengen dadi wali dua anak wadon beli. Ana loro. Ana loro. Dikawinaken. Terus sampeane dadi apa? Wali. Lah. Eter. Lah. Bocah kok lenyap ya. Wali gak dudu wali kawin goblok. Ya arane wali kun go. Wali gak dudu wali nikah goblok. Kita gak weru kono wong kawinaken go weru. Dadi sampeyane maksa. Wis dadi keputusan dewan wali sanga. Wali sanga ora bisa diganggu gugat. Lamun sampean arep ngrobah aturan wali sanga. Pada bayang robah aturan-aturan dewan-dewan ulama terbesar ing tlatah Jawa. Bagus, tinggal pilih. Yen sira diridone kelawan Gusti Allah berarti sira sing menang. Lamun mekru sing diridone Gusti Allah berarti sira sing acul. Wahai jago-jagoku muncul. Kendalan kekasih mekru. Muncul. Thank you.
pun Gusti Sepakeru. Anggot dina ieu saperanane. Iya. Aja sok kontak ning masjid. Maksudnya? Mari sembayang. Oh. Apa sih terjadi Gusti? Bukan besok ana makanan makan. Aja sok kontak ning tajung. Beli putih sembayang. Terus kita kembali ning agama kesangyangan. Maune sampean wis pada sembayang ya. Iya. Iya. Sampean mari sembayang. Wong sejagat mari sembayang kok ora apa-apa. Terus Gusti Allah mah tetep bae dadi pangeran, dadi penguasa alam. Innallaha la yughziru ma bihaumin hatta yughziru ma bi anfusihim. Gusti Allah ora bakal robah tuan-tuan tingkah lakune. Lamun orang robah atilan tumindake sampean. Monggo sampean metu sing Islam, sampean wong murtad. Wong sengaja menghancurkan ajaran Islam. Cilaka ucapan sira. Bahaya ucapan sira. Nolak Syekh Bakru jadi wali. Gulunira bakal tugel lebah dia. Para santri, Allahu Akbar. Jago-jago mainkan. Hong, swastiastu. Jago-jago. Ayo, siapa ganti, ganti. Ayo deh. Tapi para santri yang hadapi santri-santri Anda ini Sunan Kalijaga ya. Pondong abang senang orang kejagaan ning sajerone lamunan. Ayo pancen sampean sing dadi rebutan kelingan ning manis mesemeng. Kenang tutur sapaneng kuayangan sun senang ngembai put kuayang sun bunga lamon sun sing dadi jodoh oneng isikan ning ati sun kelengem jadi siji mung saya arep wong omong pliwani bengi pripisah turu maksudin pikiran sun keganggu pancet Mas Udin gawe ati rindu bengi pripisah turu mbai put pikiran sun keganggu pancen pemuda gawe ati rindu kelingan ning manis mesemeng mbai put kelingan manis naik gangamu yuneng Mas Udin kuwayang ning seneng ye kuwayang ning bunga ye lamon sun sing jadi jodone setulus hati sun nyayangi putih seputih saling ngucap janji payung biru kang minangka dadi saksi sun gregas ning wayadang ngawengi bayi poteman mundang rasa tresnati Mas Udin wong loro saling ngucap janji ora nyangka yen bakal arep nyakiti iya apa pikelingan lagi waktu
Thank you.
maju. Ayo. Ha, si, waduh. Yang tarik mundur. Para sang yang mundur, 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 mundur ya.
kidro-kidro suara kidro kidro rumah
gagah Kang Basiawang. Sekarang Bapak yang gak, Bapak yang gak, sekarang kedang dewe. Dumbak ananing halas widere. Sesampun matur kesuwun. Mangkuning buana panca tengah sapa jeculuk aku katut bapak tarap ibu sutati keti kala bengis yakin wujudi makhluki Bapak Karap Ibu Sutati Pos Beras TN Bila lawas jamani manggon anak ning alas midere menangkan bekas Tuan Hajar sepon sebut alas buku singraga karena tunggu maning jamalui Mas Warji sekarang ibu dunia diketi najan satu manuk yang mabuling tempat aku manggun murak mingbun tala sarang sedulur dewek putri bontot keti nanging murak kaya biasa ning dina beleng panggonan setina lorok iyun putri bontot Surning pribawani kanan deleng kegodongan pada raga sing pagi putri botol bekas tuan haja manuk pilar ning mundine sinambat cim setan bang yang prikayangan sarang ang laskar keding setulur anyar Chandra Kirana eman sayang selawase pating jurit pating celak sinapat kaya gerantang ning pribas menangani sindue bos sampai tinggal gelanggang nyulung payu karena luruh dalaning selamut dalaning murid sewang-sewang sekarang Mas Gonjel si duwe turut putih muliar panak gara-gara ning apa arpana kejadian apa cintu mati di panggonan Mas Gonceng sepuluh kali gawe penasaran di aku kala bengis mulane sengaja di aku pengen apa sih berarti sapamu sababe emang-emang godok dulu kape bangsa bangsa ning ngono bangsa ning tepit bangsa siluman kadang-kadang sok salah terima
enak siram manggon ning watu kayu mribawa kang dumadining panggonan bawa panas lan sanger sarang sedulur dhewe Mas Udin sempun elehmu mula sirayu bebarengan karo aku mula ti apa sing sumbre kejadian ini Mas Udin serenok ipun paling bela dewe minangka ponakane mama dalang Haji Rusti sing duwe kedungan dan dewe Mas Udin sampun alis sedong sampun namu serem papai kenan singanan Korea serem papai epo serem ibu eros